Astinomo Prabu Duryudana. Alonangan di kodok yayi Werkodara. Dan kapareng kene sikro Arya Sena. Panjutuk dayang trunori saksono mangendari babu siwayang ulun. Siro kaki opo sidu yang ular ingkang tirto pawit roti. Sorkoto pitona nenggih lagri pun ditokang kai kuat didoso purwo. Eko sawit jati luwih dosa 10 purwa wiwitan senadyan kathah ditaing toto kang kasonggeng pertiwi. Kaungkulan ngakoso kabeh teng samudra kathah ingkang samyangkon raras nanging datan kadinagari ngastina. Yo negara ing kacaya liman benawi ya ing Kuru Janggala. Milawinastana Gari Astina tuwinguni kedhatoning Prabu Astimurti milawinastaning Gajahuya Kang Yasa Prabu Gajahuya. Milawinastaning Kuru Janggala ingga mangke maksih dadya sasananing para darah kuru. Upaya satu satanan tuk kali sehutan jangkep sedasa ramuka lamun mongko bebukaning carita dasar negara Panjang Ngapunjung. Pasir wukir kemari pah eloh dinawi karto toto rajo. Pondang tawa putapane punjung lur kawi pawane pasir samudra wukir gunung pranyoto negara Ngastina ngungkurake pagunungan. Ngiringaken pengawan ngenaken pasabinan miwah amangku pelabuhan ageng. Makatah pranang kota kang sami lumaku tetakangan nang lur sulur tatanana pedha tilapetan ana sang sayaning margi aripah tegesi. Kathah para can mawonten negari kang samya katermabuk kali wisma salebeting kitha negari Ngastina didelap pipit bebasana bentuke tepung taritis papan wiyar katingarupa. Lo subur kang sarwa tinandur dinawi murah kang sarwa tinuku. Karto poro kauleng padusunan, mungkul pangulaing tetanan ingon-ingon kebusa bibit iwin tatanan otinan jangan lain lakaring pangonan. Wanti pengibali marang kandangi diwi-diwi raja tegesi tebih parang muka karono poro mantri bupati bijak senolimpating kawru. Tan kendati nyambuti daya keluran ing sinoropati marmani negara Ngastina jenengan empuh basan. Gedhe obore padhang jagate dhuwur kukusi. Orang mungake kanan kering kewalos najan ing praja maha praja kadha ingkang samya tumungkul. Tatan linawan krana bandha yuda mengkuyung yen marang pepoyaning kautaman bebasan kang telak samya wanglung kang tebih samya mentiyung.
Osok bulu bekti glondong pengarang-arang peni-peni rojo peni guru bakal guru dadi. Menang tinucap lojo tuling sang nota jujuluk mau Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana. Tripamangsah Kurupati Joko Pitono Jaya Pitono Gendari Suto Destrastrat Mojoyo Sang Kurawa Indra. Mula jejuluk Prabu Suyudana suyut marang pepinggil dana paweweh lumintu danan yang lur kaya lining tirta narmada. Duryudana awrat sangganing aprang tripamangsah lairi sang loto dampit tetigo. Kurupati narindraning poro darah kuru Joko Pitono Widitoko wis nengenake ing pamuja Jaya Pitono rusa ing pamuja Gendari Suto sutaning Dewi Gendari Destrastrat Mojat Majane Sang Adipati Destrastro poro Indra narindraning poro kadang Larindra Perbondo Perbandu Perbondo tegese numpuk prana pitis. Perbandu tegese sugih dulur nanging kutiwane sawetawis kirang marsiti ngreh apa kramya apa ta tandane. Kadang satus kang sami nyantun ing ugung sakarsani ramila keladuk denyang gadhah mbek sumongah sesongaran adigang adigung adiguna ngendhalake dupeh kadang ing nata binathara. Yen to kinunggu wiyaring jajan luring kaprabon iwah watak pambekaning sang nata seratri tanana pedhote sinigek pinunggal kang mreng kawin ujuri sajuga sang nata tedhak siniwaka ing singgil binatara-tara lenggah ing dampar tentu ingkang pinaripit kantana pinatik mawarna rinewan babut perang wetani sinebaran sari-sari ginandawida cepat kasuri kinarepek sanggaling prayanya biyada padhaya srimi manggung katanggung saka palara. Engkang samyangan berupotraning keprabon banyak dalang harta wali kokat masawung galing dipanggokang sarwat no kineputan laling manyuro kanan kiring semarap bak gandane sang loto. Semuking panguraan. Lamun tinondro tan probido kaya Jawa tengar gomaruta nenggih sang iwang prabanto nangit cewantah rop sidem permanem tanolos bawaning walang awising godongan tanono ipah samirono tan montel mampah ingkang kapiar samung suaraning abdi krio kenting yang kemasan kang sami nambut gardi pating sarang keling imbal gantul irmandoro gua mimpiasi seneng pasewakan. Jinten to ingkang kaparing ayulah punika sang mantri pangarso kapernah paman dening sang loto satureng paloso denarawasto Raden Patih Haryo Sengkuni Raden Patih Haryo Suman yo sang tri gantal patih swela putra miwah pilenggahe panditeng saka lima ingkang peparap Maharsi Drunaya Dayiwang Kumbayana yo sang Barat Waja putra. Dining keng malengkung tejane kaya lintang rinolah punika Narendra nganggo Prabu Karna Basusena ya Prabu Tali Tarma Bismantaka Surya Putra Suryatmaja ya Sang Aradya Sunu. Atre teng mangke sang nata denya lenggan tangutan kepareng ngangunan tika karana denya enget. Sito sasmitaning Jawa tengkang tumanduk ing sariranipun natkala ratrining Hari Sukra Mantawarna badhe pinardawa kamulyaning nagari Ngastina yen ta wis kedunungan wahyu kang ingaran wahyu kamulyaning jagat sinebat wahyu Makutarma
Tuani sang Rekanawati Arya Sengkunyati ngawi celak anggung rinaketaken tuk mangkono pangudyas maraning Nirya Sanata lamun ta dereng kawijiling lisan. Nahanto Sri Narendra Tadak Siniwoko setingge sikro
ing tampar tento ingkang kapripet kantono pina tekno waratno semeaniro ingkang babut prang wedani rap sitem permanam tanono sabawane malang yang kawisik kang kabiyarasa mung swarane abdi kriya gendhing yang kemasan ingkang samya nambut karati saya amimbu astri senentro ning dereng sawetawis rawuh cengandika Popeng Sukolimo ing setinggil negari Ngastina kula ngaturaken pambagya pasugi mugi konjo cengandika Popeng Sukolimo kawulut kula tadhong ing tangan kula kalih paring pambagi paduka Gusti kula jeng padukendra mboten langkung ngaturaken pujiastuti mugi konjo paduka Gusti kula jeng padukendra kawula tok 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 nggih popo kula tampi damel pingaing manah miwah dering sawetawis rawuh paduka Kakang Prabu Ngawangga kula ngaturaken panakrama pambagi mugi konjo paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula nuwun kula tadhong ing tangan kula kalih. Sih panakramanipun Nyai Prabu ing rumentah pun Kakang kula kalungaken ing jangga kapetheking pranaja. Rumeketing merdaya mimba napa leksana namung pujiastawanipun Kakang mugi tumandu paduka Nyai Prabu. Kula tadhong ing tangan kula kalih paring pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu kula punding mestaka amwana bagya kayuwanan kula. Paman-paman Sengkuni. Dereng sawetawis pakeniro sipeng arsa manira paran padha rarjo paman. Rarjo sawan kula ing arsa paduka Gusti kula jeng padukendra mboten langkung.
kula ngaturaken sumengkeming pangabekti kula mawon tuan tumugi kanjo sandhap padha paduka Gusti kula jeng Sri Narendra kawula-lakon. Nggih, paman. Wus manira tampa. Kadawi saking menika popeng saka lima, nuwun wonten pangandika ingkang dawuh. Wontenipun boten nyarengi ripasewakan dengan diko kula boyongi sekalian Kakang Prabu Ngawangga ora wing setinggil negari Ngastina boten sanes karo nanggen kula sampun dangu nglairaken pinten-pinten pangunek-uneking raos ingkang bibar kewala kasandang wonten salebeting liyep layaping aluyup gerang langkung sabtu hari ngeri kalenggan menika nuju madya ratri jeneng manira andarak sarinaritis remek lon rudamala abepantal boto salimbak ing mriku kapireng demeling sita sasmitaning jawata ingkang dawuh badhe pinaradawa kamulyaning negari Ngastina trah tumerah darahipun sampeyan ngraosaken kawibawan menawi negari Ngastina sampun kedunungan wahyu kamulyaning jagat ingkang winastan wahyu Sri Makutarama dinenggah ingkang dumeling ing wangsit minangka ajang tumuruning wahyu Sri Makutarama inggih menika wonten imbanging gunung Kutharunggu. Margi saing menika manira mundhut tetimbangane jengandika si bapa menapa dene pangandikanipun Kakang Prabu Ngawangga srana menapa ing kedah katempuh miwah sinten ing kedah trep nyarilani. Minggah ing Kutharunggu anyadang duwe anyadong ing ngreh kanugrahaning jiwa kumlaripun dados wangsit inggih menika wujuding wahyu Sri Makutarama. Andra ingkang puspitorum. Kasiliring samirana mrek semaranti kentos waloh gimbol monyor monyor jugret jugret bergantil buntute juglu awelah awelah andeng-andeng cilik mula yang dicuplak dadi mola wela talah menawi ing bapeng saka limo ngaturaken ribeting raos karono babakan wahyu menika dipun paiben karono nyatanipun kula menika minangka pujangga ageng negari Ngastina ingkang mestianipun kedah langkung ngertos katimbang anak-anak kula Kurawa. Nanging menawi kula badhe ngaturaken cara-cara murih prayogining lampah nyatanipun kula menika dereng nate kedawan wahyu nadyan wahyu menika kathah sanget. Miturut gotek cacahing wahyu menika kathah sanget. Mboten namung wahyu Makutarama, ing sampun wonten lampahan wahyu Purbasadi. Ing nalika semanten ing pikantuk wahyu Narendra Mandura ing Raka Prabu Baladewa
Naring dereng derwati Prabu Kresna miwah pun pamadi wonten malih Wahyu Tri Margajaya pamanipun. Kula ingin namung mireng naminipun nanging kelampahanipun menika kula ingin boten ngertos. Wonten malih Wahyu inggal-inggalan menika jayaningrat pamanipun. Lho menika inggih langkung prayogit yang samukawis wau. Para cerita menika sesa-sesa ingkang ngamunduti Wahyu. Dipun menapak-menapak no kula lan sadaya menika namung kawengku purbawasesanipun ingkang anggesangi lan ngeten menika. Lajeng bab Wahyu Makutarama. Wahyu Makutarama menika badhe kula werdekaken sarana kirata basa. Nyura Nyai Patih. Iya. Yen bab kirata basa sariramu kaya dene wis ora kekurangan. Marga pralebting sastra, pralebting basa. Aja dialem sik. Urung karuan pecus, ngerti? Iki engko genahe padha dirembug bebarengan kepiye munggo kepenake laku. Pisane sastmita ingkang temanduk, ingkang sinuwun mau bisa kasembadan karo ngestina bisa ketulungan Wahyu kamulyaning jagat kang sinebut Makutara mengku. Sapa kang kudu ngawaki lan besok kapan dinane? Sinuwun ing awangga, kula bapa, mekaten ugi keparenga dados seksi utami, inggih. Kula pitados. Badhe andharaning sabda dengandika bapa Truna mangke tartamtu badhe murakapi tumraping kula warga ageng negari Ngastina. Nggih cereng kancenan, nggih, mangker biyen. Wong sok dilem ya sok ora kuat. Dilem ngoyo-yo ditresnani ngoyo-yo entek-enteke nyulayani nggih wonten. Lah menika ajengat menika. Nggih. Mila kedah alon-alon nanging kula badhe ngalem menika. Nyatanipun nggih. Ingkang sampun Prabu Duryudana nampi sita sasmitaning Jawata nalika ratrining Sukra Mantawarna. Iki tegese piye? Nyai Pati Arya Sengkuni. Aja nganti sing padha miyar sak iki takon iki apa to jane? Kok angel men to? Kaya ngono kok takokke aku, apa aku iki patih ajaran apa piye? Angger wis duwe lehku Mahapatih wis duwe. Aratrining Sukra Mantawarna. Lah iya kuwi tegese piye? Gunman mbok yo aja sing angel-angel sing gampang-gampang aku kowe. Tukijo tukimen wis gampang malah kusik to. Iki adegan kedat ton ngene ta dadi ora jeneng mokal yen to nggunakake basa sastra kang trep kalawan kang ingaran yuda negara ratrining Sukra Mantawarna ratrine kuwi ya biyen layangku ki ilang marake dadi ya ngeling-eling ratrine mono sak temene miturut panalitiku ratri kuwi bengi ya bener Sukra iki ya jenenge wong ngono wae, wong jenenge Sukra. Mantawarna iki pirang-pirang. Dadi bengi ana wong pirang-pirang padha lek-lekan ngono piye. Oh, iki blethok iki ya. Meropok iki jane. Are gocek gurung patut ya sore ora gocek lek mangsul iki kok kaya ngono. Ingin jual ngawang gua kacau sendi, orang jual tulung. Oh, ini bertok ya. Merapak ini jane. Harus gocek gurung patut, ya sore orang gocek lah umang sulit kok goyang ngono. Ingin jual ngawang gua kacau sendi, orang jual tulung. Iya. Mantenipun tumraping tata krami. Kula menika kedah mboten kenging tumantaka lumantang awit saking sabdanipun Sang Pandita Linuwih. Inggih menika dengandika Bapa Truna. Inggih. Nanging menika cocokan kok nggih. Mbok menawi wonten Truna dungkapipun anggen kula badhe merdekaken. Sak sampun wonten langkung ngertos menika badhe ngenteng-entengi pakaryan inggih kula sanggi nggih. Oh ngaten. Inggih. Ratrining Sukra Mantawarna, ratrining menika malemipun. Sukra Mantawarna menika jemuwah kliwon. Dados menawi mboten lepat kirang langkung nalika dalu malam jemuwah kliwon. Ya, apa to? Kula inggih badhe ngaten menika wastanipun.
Nanging kula menika kwetos gak aku cul wong tua pisanan kleru menika bocah nom-nom dalih ngeguyu nyang aku ora. Wis aku wong tua mung gatuku guneman, aku ki perang ya repot ora. Anganti guneman pisan kleru ki rak ya digeguyu wong pirang-pirang. Nampi sita sasmitaning Jawa tengkeng dumuling karena piye yayi? Lah yen kuwi gampang. Sita sasmita. Sita sasmitaning Jawata. Sita sasmita mau yen ora kleru wangsit bener. Jawata kuwi dewa. Lah iki bener. Ayo kala-kala nganggo bener kowe kuwi. Bakal pinardawa kamulyaning negara Ngastina. Tegese ya bakal dawa ngono wae linlanggengake. Trah tumerah darahe padha wibawa. Yen to negara Ngastina wis kedunungan. Wahyu kamulyaning jagat ingkang sinebut Sri Makutarama. Lah iki sing perlu dirembuk nggon Sri Makutarama iki. Ngono. Sri kuwi pengawakane sapa lan tegese piye paedahe nyang ndi? Makutha kuwi sawijining apa, Rama kuwi kepriye? Aku kuwi tahe ning wingi Sang Mahapatih negeske bab kuwi mesti ora bakal trumpe mesti bisane. Ya. Yeah. Panten aku ya ngaturke keterangan Kang Tetewa dene rening kene iki ana pujangga sing wis nepuk dodo. Ngaku sawijining pujangga gedhe ya kabeh mau tak pasrahake wae marang Jengandika Kakang Drona. Lah rak ngono. Pirun ngawangku kados pundi? Kula nuwun sewu, ih dipun melapak-melapakno kula nderek. Kula namung badhe dermir parpah pisang. Kados pundi mangke keparengipun Bapak Guru Drona badhe kula mirengaken miwah badhe kula Tuhan. Lah rak ngaten. Sinuwun Duryudana kados pundi? Najan kula ingkang nampi wangsit langing nami menika ketemben kula mireng mboten lama mokal upamyo ribet angin kula badhe amardhikaken. Lah rak ngaten. Lah iki nyetakon sapa meneh iki? Lho, lah sapa? Nyai Pati Hadi Sengkuni ora muninga. Iya Kakang aku ndaluk ngapura. Sinuwun ngawangga mboten mriksa. Kula mekaten lugi bapa. Sinuwun Ngastina. Kados kula aturaken ing ajeng sak mangke kula badhe pareng hambuka. Hambuka waraning pepeteng Sumawana. Waduh apa ya? Angel iki titi laksana ing kaping kadhi menika ingkang kinapekten. Duh Kakang ora mudeng ya aku kok. Panjenengan iki ya waten muni kok aku milih tembung sing apik-apik iki. Perkara runtut karo ora aku anggere ana wong pirang-pirangi muni iki kudu kaya ngene iki. Nuwun para ingkang kinapekten. Tamu kakung Sumawana putri ngono iki nggo ajek-ajekan karo muni ora muni ya sembuh. Sri Makutarama Sri. Sri kuwi mengku surasa pirang-pirang Sri sing tegese sebutan ratu. Sri sing tegese rejeki, Sri sing tegese pangan. Sri kang tegese linuhurake. Ana meneh Sri ngendi sing kira-kira kerep rene iki ngono. Awak cetakon aku takon sing bau reksa dadi aku barang ditakoni. Banjur Makutha, Makutha kuwi nggone ana ing mestaka. Kang lumrah ngagem Makutha kuwi ratu. Arama iki tegese bapak. Apa kira-kira yen ora kleru kok nyilih blangkone bapak. Ardi nggo methuk si Sri ngono piye. Kaya ngono kok maha sastra iki kepiye ora. Nek aku ora maha sastra, maha pengamuran kowe kuwi ora. Ora ngerti ya, ora ngerti. Pancen ya mung kuwi wates-wates sing panemu ku artekan ngendi meneh. Harta rangga ora urung ya merudut, mapan mung semene mungguh kawruh wates aku. Lan kadewasan kowe ing babagan basa sarta sastra. Siun ngawangku kados pundi? Ih. Kulun sewu kados kula aturaken ing ajeng. Bab menika urmaos kidung sarta siguk. Menawi kula ingkang tinanggen hamba paraken werdining Kang Sri Makutarama ingkang menika menapa mboten prayogi tumunten perkawis menika dipun kunduraken ing ngersanipun Nyai Prabu Duryudana dipun mbat murih prayogi ning lampah sinten mangke ingkang kedah kadibah miwah tinanggenah hamingga ing kutha Runggu nyatakaken wahyu kamulyaning jagat ingkang sinebat Sri Makutarama.
Jang Pantoro Ratri Mung Cipta Pukulan Ong Tanonolian Kaheksin Milo Katur Kang Tundo Mani Prasaksat Rageng Ulun Kang Sumambah Mungging Patento Prabu Yang kagungan to sing sem hong sampuna prapti katona sto pukulon Ten Sri Narapati Rama Dewaning Dagar Pangestungkor Kakang Prabu Ngawangga nuwun wonten pangandika ing ngadhawuh Sakulo teng kulang kaleng sarema pinara sapta kula mboten nginten Pilanggen kula dipun ayomi dening para sesepuh wau Namung kat Terus dini dipun ayomi para danwa ingkang nengenaken lonyo dan pinten-pinten pangandikanipun mboten saged kalebetaken wonten ing raos ketingal sanget menawi ingkang dipun anggih kekaran pangandikan menika namung ampyak awur-awur hangawukawar tanpa panaliti, tanpa dekadek ingkang menika menawi para kurawa ing bincang badhe keturmrapan sarta ketularan dateng lekas-lekasipun para sepuh ingkang boten saged dipun sesepuh menika menapa boten badhe keterawasan ing tembing wingkingipun Wilata duka ingkang sinuwun prayagung luhur iki duka alus ngendikane lirih ning nyelekit. Lah iya sing malake kowe. Aku nek sekondo to. Pino jadekan mangkene iki ya sing tenan, ora kok guyon, hm? Lah sing ora guyue piye wong ana pandhita sing ampyak awur-awur. Aku ampyak awur-awur iki betake. Aku guneman karo sapa rek ngono. Guneman iki tak sawang. Ngiparate koyo dene wong nipake sawijining bondo iki wadah iki cukup ora madahi gunemku. Nek ora ya ora bakal.
aku guneman ki ya kudu temanja. Lah iya nyatane ora temanja ngono kok dadi. Urung ketemu, kon kudu ditemanjake nggon apa? Kakang Prabu Ngawongo. Lun wonten pengendika ing ngadhawu. Menawa kelampahan pokok namung semanten. Sita sasmitaning dawata kula tampi. Menapa mboten nama memerang jagat? Menawi sampun wonten salah setunggaling narendra keprebel ya sing pangandikanipun. Namung mandek wonten ing ujar sarta peketapan nanging tanpa wonten bukti nyatanipun. Negari ngastinlo ingkang jagat sampun undangaken agunging negarinipun, agenging jajanipun, luhuring narendranipun, kathahing para wadya balanipun. Nanging menawi perkawis menika ngantos kapireng dening tiyang monta negari bokados menapa surakipun jebul negari ngastina menika namung dados tok sembering kekecualan. Soker. Yes. Anggere sinuwun sing ngono kuwi wis aku ra wani kemecat tenan. Ha iya, mau puna kowe sing menahi ngono. Ayo kowe ngono ku jadi. Langkung-langkung menawi kula etang. Pantenipun kula kedah sampun boten ribet. Mestenipun kula kedah sampun mboten repot. Sampun malih ta ingkang namung anyadang sarta anyadong wahyu. Upamiya wonten karenteking narendra kepingin badhe ngungak ing pundi papan dununging alam jati mestenipun kedah kasmadan dering mriki nengenaken pandhita linuwih ingkang sampun dipunaken ing bab keluwianipun. Sapa wis menika wae. Pake menengah, ngono aku nak gitu kau menengah, kesempiak ngono. Oh lole, kau ya terlalu lole kok. Lagi saratan jadi lo, kon mati lah untuk saratan. Iwat ini, pinter-pinter bawasan yang badhe kula mirengaken, wonten-wonten bab-bab ingin sak langkung kematok temah gagar wikar tanpa karya. Ginalipun menapa negari ngastina nyangketaken satunggaling pandito, ginalipun menapa kula gadah sang mantri pangarso. Ingkang mantri pangarso wau anggadhahi kewajiban kedah dados wakiling ratu. Ibaratipun turiga lan warangkanipun menawi narendra gumlaripun kados turiga. Pepatih minangka warangkanipun boten saged madhai bekading narendra ginalipun menapa anyagahi dados patih. Kowe mbiyen kok sagoke kepiye ngono? Bareng talu dadi golekan, mbiyen kok sagoke kepiye kowe iki? Wis menen nek runggu mathok ya aja iya ora coba. Aku ya marake ya kebatet sagel lah kepiye. Mula kuwi wis menen iki dianu. Diitung e aku iki piye ora. Sumbarmu e gelem yen opae akeh. Sing opae kuwi kok dadi. Lah sing opae iki cocok ora karo kawruhmu kuwi rak ngono to. Wis menti terus kene duka sak aku ora wani matur. Kakang Prabu. Melopok lampahan. Satunggaling narendra ingkang sampun nyawisaken samukawis. Pamanipun Senopati Pujangga Patih miwah kadang ingkang sami priwok-priwok jenggotipun. Kula kedah tilar kraton minggah ing bukil. Perlu namung upaya wahyu. Tumraping kula prayogi ngupaya wahyu menika tumrapipun tiyang ing kecingkrangan nanging kaling astina menika sampun sarwa-sarwi. Panjenipun sampun betahaken wahyu wadene. Lapet saking sito sasmitaling jawata pekaten. Mbok menawi dados tumpukaning kamulyan ingkang kula sandang sinten malih. Ingin ketah kula pasrahi minangka wakil kula minggahing hardi kita runggu. Nyatakaken menapa kaporestu ing mriku. Wonten pandhita tiban ingkang agrar miwah tetruk ing mriku. Apa para pegawan kesawa sidi mbok menawi menika. Ingin dados utusaning dewa badhe ngrekem wahyu. Babar pisan mulai saged kaboyong ana dhateng negari Ngastina minangka pepundhen wetine botenipun. Supados tinanggenahan tetahaken ing pundi dununging wahyu badhe ageng ganjaraning narendra Ngastina. Paringipun Nyai Prabu Duryudana. Sawetawis aradi majeng lenggah paduka kula badhe matur. Ih, Nyai mboten langkung dhateng sing ngestakaken dawuh. Thank you.
Kaparang paduka Yaya Prabu Duryudana kapang-kapang kaparang nyakotaken suwaning pun kakang kawula. Najan mremyah namung katan tatah menawi ngrepta namung katan jiwa. Kadang-kadang paduka Kurawa ingkang babar pisan boten wonten ingkang saged dipun pitados. Minangka wakil kula minggah ing Hardi Kutha Runggu. Anadang pinanyatong tumening wahyu kamulyaning jagat ingkang sinebat Sri Makutha Rama. Malah salah. Bagya kamayangan raos ing tias pun kakang dene pinitados dening Nyai Prabu. Kedah lumampah ing Hardi Kutha Runggu. Menawi tetul mengatakan binding datak ngentosim lopeng mangke pun kakang luon pamit. Sampun semengkeng penggalih koko Prabu Swawi kulo kanthi manjing salawating tatrulya pinanggih dari paduka Kanjeng Ratu Banuwati. Menapa wigatosipun dinipun kakang kinanti manjing salawating datul badhe kulo dereken Kembul Bojonandrawina. Kembul Bojonandrawina pinanggih wingking pendhak dinten winangsulan mumpung wonten riprayogipun kakang nyuwun pamit daya-daya tumuntelep daeng karya. Mulai ditulung katon boten langkung sembah kula ngendherekaken paduka. Miyang lunging gadhung malengkung lir kawersan pindha kismo. Thank you.
kesakit-sakit kalau sing manah kula sinuwun. Mboten nginten saya dangu suwitanipun ingin bapak yang sekolah lima tahun kari ngestino menika. Namining Druna menika namung kesampar kesandung. Mboten trep kalenggan kula ingin kula sandang ingri. Ingri kalenggan menika awit saking hanggen kula mboten pinitados dening Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi dipun ukur yuswa kula mimpang sepuh. Kalen ngeroke ngawangga. Dipun sawang saking jembaring wawasan kula menika langkung wiyar. Dipun ukur ngelmu kula menika langkung inggil. Dipun etang mawi kawruh kula menika langkung pepak. Nanging ing menapa? Ingkang simun. Mboten kepareng dawuh dhateng ing bapak ing saka lima kecah sumulih pakaryan menika. Malah kengeroka ingkang monggo ing dipun tuding menika lepat kula wonten pundi? Menapa dipun anggap kula menika mboten saged handalari anger gembahyu. Enging sampun kawasi teng wangsit paduka ing sinuwun. Nggih. Kula sampun bosen mirengaken tiyang pamer menika. Antenipun boten dumugi semanten menawi apa Druna saged menggalih sarta ginakaken tangan ingkang cangkep kedah ngurmaosi pinten-pinten pakaryan ingkang sampun ati kula pasrahaken bapa Druna menika kala lampahan menapa saged angsal damel menika. Oh inggih. Nah iya, ya wis. Yen wis oh inggih ngono ki ya aja ngesula. Kabeh mau pangandikaning Narendra wis rinangkepan kawicaksanan. Sinuwun wis wicaksana. Sapa kang patut sarta pantes minangka sesulie anyadong wahyu. Yen Kakang Druna dianggep lho wong tuwa kok dikongkon ki jenenge gegabah. Mula dijeni, ana kene iki setengu wae aja ngapa-apa. Pendak sasi lumadine ya isih ajek. Ora perlu ana apa-apa sing dikurangi. Lah iya ning. Temenape ngaku saya deg-degan iki mau, perkara apa? Paring simun paring dawuh. Ora ning simun ning awangga yen perlu diboyongi panita tipan kang manggon ning kono. Ha yen kono ana kene, akeh ana loro iki jadi kepiye ora coba. Ya loro iki ora apa-apa to. Loro iki anggere rukun ya apik kok dadi. Sing marake loro ora apik iki lak yen ra rukun. Ha kuwi gumantung sing ngedom katresnane kok dadi. Eh, gumudeng sinuwun. Wah, melu seneng aku. Sinuwun ya siji tenan piye lak. Nggih. Ajeng terus mendi kersanipun. Nah, nggih. Lajeng kula kadhawuhan menapa menika? Ih, Bapa Druna sampun kesesok kunduring saka lima. Anembuh puja mantra kaparenga tansah pitekur wonten salebeting negari Ngastina anyumbang lampah Kakang Prabu Ngawangga sepatus angsal damel anggenipun minangka sesulih kula anyadong tuwin anyadang turuning wahyu kamulyaning jagat. Lah inggih to rak ngaten dadi ana gunane lah dipendhita menika paman Sengkuni. Wonten pengendika ingkang adawuh. Pakniro si paman, maniro dawi memanuki lampah. Anganti para putra pakniro para Kurawa. Nderekaken jengkaripun Kakang Prabu Ngawangga ngantos sing mangke purnaning kadi. Kalau tok-tok nonton iki, mboten langsung dateng sika ngestakaken dawuh. Paripurna sabdane Sang Nata sasmita kundrang raton tedhak dok saking palenggan dampar tento. Piyak ngarsa tangkeping wuri kawis tinggal runtung denya samya lumaksana.
Lengkono to wau labet semengkaning wardaya sang nata denya kundur ratun.